Wih, jane. Garangan kuwi. Garangan apa iki? Nang garangan iki. Dan nang ngejak nih dang ape tak enteni ra hidup. Coba. Kanca apa? Dang ape? Ngopo kene dang ape nguras banyu ye? Kok aku gumun lho karo ngomong bulane dang ape nyapa ngono lho, Teh. Aku kok yo ora-ora no. Jadi mang terus emang tengi uang dari rambatut. Kowe iki do ngerti apa ora? Daripada kowe dolan ngejakne dangabe ning mall ngene tak kandhani kowe nek dhewe doan apa selingkuhan apa daripada ndono-ndono shopping dangabe lah kakean pleting sing mending tok jak ning hotel wis. Nek penak kuwi iso turu istirahat. Nah, Saiki 2026 ki nganu, check in, kentu, ngetokke beju. Iya ora? heeh. Bisa nih ngono ki sing wadone sing Aku wis tuwek-tuwek. Kowe wis do tuwek-tuwek wis do berumur. Dadak do lunga sing ning pantai lah sing ning apa ujung-ujunge ya mesti mek njaluk kawin to dadak ngono barang. Saiki ki to the point wae. Iya ra wan. Iya. Saiki to the point wae. Kowe nek pamane tak jak dolan. Wis rasa-rasa ning mall wer, ayo langsung ning anu kamar ngono wae. Aku mlayu. Aku masih mlayu dong. Le ngode ki yo ngene. Iki lho enek promo-promo ngono. Enek promo VIP promo ngono rada pantes yo. Iya orang ngajari yo. Langsung kan. Ya tak ajari bene kowe iki kepe. Saiki ora munafik, wong wedok ya butuh kaya ngono ora munafik. Ora yo padha. Tapi lanang yo wong sido-sido wong. Saiki ki wong wedok ki yo nganu butuh ngecelup nganu. Peli. Iya. Lah, dibahas wadah iki ya, asline wadah kebelet ya suwira mampu jane. Ya lumrah to wong suwira kanggo kowe. Alah, diunggahi ping 4 paling ora ono menit wis plekcur. Plipruk. Nah, Biasane wong lanang lho. kaya mbake mau ngene iki. Apa? Alah, durasi suwi-suwi. Wong nek ra didamping yo mek dangcrut ngono. Aku ngakak wae. Oh berarti wong lanang iki ya bener ya. Apa obat kuat hanya diminum lelaki karena untuk menghadapi wanita. Wanitanya. Ngene dok crash wong lanang iki. Ora lho, Mbak. Biasane wong lanang ki nek kentu ya paling agak mlebu tempek sedidik ngono iku lho. Semene iki wis, semene iki ya. Ngono iki es metu, tenan. Padahal urung didelepne kabeh lho ya kuwi ya. Urung maksudnya urung ngene iki urung agak semene iki lho. Aduh, Kuwi wis rapate wi. Berarti nggo wong wedok iki landhep. Ini tangan lho. Tangan. Tapi cangkeme wong lanang iki yo gak do luwer kabeh. Ora mungkin alah Dik, aku kuat sak jam. Sak jam iki mek kurang menit. Nek wong loro kok semangat ae. Ora remuk-remuk biar aku. Ayo wong lanang ki yo membahagiakan diri ki yo ngono. Ah aku kuat ngene. Apa ono wong lanang ngomong, "Dik, nggon aku mek gur 3 menit ki kuwate piye?" Ora ono wong lanang koyo ngene ra ono. Nek ana sing wani ngomong ngono ki tak pek bojo. Ora ono. Ya Allah. Alhamdulillah dosatul Nek diangkat sikile yo mentok. Ayo ning nggonamu lah malah tambah luwih metu. Wong lanang iki nek semakin penak posisine, semakin cepet metu, malah ra iso ditahan. Enak sih ramet tuh. Njajal piye? Jaran kae. Jaran kan malah sikile diangkat ditumpangke pundake malah ndang metu. Itu jaran dijebel. Nek aku kuat nahan yo. Kabeh wong lanang yo kuat nahan nek rung dilebokke, jajan nek wis lebokke. Tapi wong lanang apa ya? Nek ning dhuwur mesti cepet metu. Ngapa, War? Ya Jawab. ngapa to? Piye?
Ngopo wong lanang nek ning dhuwur cepete metu? Ora. Kuwi awake gak fit berarti. Awake nyopo? Tikus kok kerah lho. Krungu suaramu. Beh, tikus iki yo Endi? pengen kentu barang kowe. Ngrungokno. Oh. Tapi Ning wong wedok ning dhuwur ya cepet metu tuh. Ora. Nek wong wedok ning dhuwur malah cepete metu. Wong lanang nek ning dhuwur cepete metu. Alah wong saya cepet nguyuh tengah iki Mas, tambahan. Tak omongi iki wong wedok wong lanang iki sik ngomong ra munafik ya. Wong wedok ki arep posisine dhuwur ning isor nang miring ning apa. Nek ra sik wong wedok ki pikirane mikir teko dhewe, ora bakalan metu mbak wong wedok iki ngerti. Rat Mas apa ora? Beh, Apa meneh kok karo dijajal pasangan sing wis. ora dicintai. Ayo dijajal wong loro ya keremuk nang musuh loro sitok. Pegat aku. Gentenan to ya gentenan ora wis nek rusak. Nah, betul kan? Nah. Jadi Pegat. nek wong lanang sik penting nek bolongan metu iki ketok. Nek wong wedok urung karuan lho mbok tok jaksel wengi pindho ping 3 ngene dhek menemukan kenikmatan ki belum tentu wong wedok. Wong wedok ki angel. Arek bolongan apa kuwi? Angger bolongan lebokne bolongan ula ora cathek dak kontole. Ya ngawur ya itu. Ning dhuwur wong lanang mesti klimprak-klimpruk. Gak. Mulane kakek wong wedok wong lanang ya nek adegan kayak pertama mesti ora gelem dek kowe aja ning dhuwur. Mergane ngapa? Kelemahane wong lanang ning kono kuwi. Nah, Tak tinggal turu tambah nek Apa, Nak? iki. Tak tinggal turu tambah nang. duwe masalah tambah meneng wae. Walaupun wong wedok dijengkengke mleding, ya ora cepet nganu, ora cepet metu. Iya, Tenane. saru wis ngerti rume wong saru disima. Nek ngetri sari ya minggato ngono lho kok le bingung. Oh, iki Simpel ora dadi ngene nanggepi iki. wong sing alim-alim iki wong rusak kabeh. Iki wong pedet Mas, wonge. Jelas iki. Nek aku kumat kabeh dhuwur ngisor kumat. Oh, ya kuwi sik bener. Nek aku yo tak omongi jenenge wong ning berpasangan yo. Mungkin pasangan selingkuhan apa pasangan bojo sah apa jenenge nek wis nang kamar ki yo sik tutorial tak omong ngono. Rasa perlu kono dukun, "Mbah, kula badhe ajeng melat pasangan kula ben mboten lunga nang ndi ra penting." Raimu Sik penting rayu. bilang penak. Saiki ki ora nganu rai ayu. Penting goyangane ya. Lah yo. Wih, tapi ora juga Mbak. Ayu yo memang ora, tapi goyangane yo. Tapi nek umpama elek juga mesti resikonya mati lampu loh. Iya, nek lampu. Iya. Lampune. Jajal tekono pemirsa. Kowe nek ndek pasangan ora ayu lah, tapi asine yo wong lanang ini main karo dikokop, seneng dikokop lho. Apa kokop itu? Karo aku kokop. Tekono ora pemirsa. Kowe nek umpama kowe ndek pasangan apa mungkin mainnya kurang pinter lah, tapi dia pinter le ngokop. Lek kowe seneng dikokop njajal lho. Nah, enak dikokop. Nah, tenan. Enak dijepit ta. Oh, berarti pucuke kok nyedut ngono. Ngono ki. Ah, engko malah katut kafe. Sampah-sampah sih. Iya. Kokop sayang. Penting orang kena untu. Justru malah kena untu malah diplurut-plurut kaya iya diplurut-plurut kaya kena anopo no pran. Susah. Ayo no. Nek urip apa? Nek urip ora saru ya. Kowe iki nek di pasanganmu iso memanjakan dirimu karepmu model piye dituruti kadang kala ora dituruti pe sing wedok adegane berbahaya. Kowe malah seneng lho ngono kuwi. Aku jujur ya, di pasanganku seneng adegan sing berbahaya, sing lain daripada yang lain.
Umpama mau pasangane kuwi to. Ndek mantan ben landang lali ro mantane. Sebagai soalnya juga ini gitu.